Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Rombongan presiden sin ono tanggal 17 temoko 24 September anggone sowan ono negara Meksiko lan negara Amerika Selatan wis bali ono negara Suriname ono tanggal 20 September. Bapak presiden ono ing negara Meksiko berpidato ono konferensi ongko 6 pemimpin negara Songko Community of Latin American and Caribbean States lan Amerika Selatan berpidato ono ing rapat ongko 76. Ona dina Senin tanggal 17 September tahun 2021, Kementerian TCT peparengan karo private sektor babagan World Tourism Day duweni aktivitas. Tema songko World Tourism Day iku Tourism for Inclusive Growth peparengan karo stakeholders kanggo menehi kekencengan marang sektor wisatawan. Kanggo karuweten sing apot banget, ono rumah sakit, lan akeh sing ditabrak COVID-19 lan tes positif ono negara Suriname, negara London bantu karo seket konsentrator suurstof kanggo membantu sing kudu ono ing omahe dhewe-dhewe. Bantuan cepet iki kanggo nambahi sewu konsentrator suurstof sing wis diparingi karo negara London. Prapot-prapotan iki wis tumeka ana dina Minggu tanggal 16 September ana negara Suriname. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Koranti, Pristeri fu Komunikasi Dienst Suriname.